Mbak. Larian Mbak, tang sepanten mobil Mbak. Yo tekanan gua nemu ga ada depan penuh kan. Iki iki lho. Iki. Wes pake jeruk iki nek. Ah, awan to. Entar lu kok ngene. Iki jupuk dhewe mung ngisor lho. Tunggu to. Lho, ono lagi sor kene. Saya ingin, saya ingin drama. Kek.